Dudu saking kula ngerebut cinta wong seje, tapi senyatane ora bisa kehale. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda pikiran. Kanggo panitia lanang, panitia dapur, khususnya ibu-ibu, bapak-bapak yang kecil. Mungkin wis terlanjur kula demel lagi hebat, senajan bukine batin terasa hancur. Bisikan cinta sing nempel ning dada, sing gawe kula ora berdaya. Masih